Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandhang, kowe dititipke karo Demang Sagapa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono, mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Ngapain do keplok ngapain, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe, ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Truk. Ora werdi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndrawati ki sapa? Lho. Yai Prabu Sinuwun Ndrawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan kuwi? Karo adine dhewe kok ndak takon karo wong liya. Wis nek ora arep ora eling ora kelakon to. Ya digoneng das maskers. Nyuwun agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakramipun njuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat. Lho nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndrawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi kadang kula ing Ngamarta. Asung paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah mboten langkung. Keparenga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu ing Ngamarta. Kula pundi Candaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndrawati. Kawula nun nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Ndrawati dinten sakmangke menika. Yayi Prabu ing Ngamarta. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura, tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja Ngamarta. Koko Prabu Mandura kawula nuwun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura
dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku. Werkudara iya. Aku ngaturake sembahku katura. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Kresna kakangku piye? Yen piranganing para raja, para nerpati ingkang padha rawuh titi kelenggan sakmangke, mudune para nayaka Punggawa munggah Nyai Prabu Darma Kusuma. Ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging to Dimas Werkudara ngaturake sembah kelawan pun Kakang nuwun sewu Yayi, paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa. Aja lara atimu lan aja gelo rasamu. Sebab apa? Yen pancen aku darbe keluputan ku apa? Yen pancen aku darbe salahku apa? Paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawaning ati. Ning tuduhna salahku nggon apa? Luputku nggon ngendi? Werkudara, nggih. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun Kakang, nanging ngerti ya. Wong sak jagat iki padha pirsa yen Siadi ku ora nate nyembah marang sapa wae, Siadi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara, ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti Siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi, ana bab ingkang ora prayoga ingkang tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbanganipun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandhang, paripaksa pun Kakang ora nampa sembahing Siadi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna, pangestuning pun Kakang wae tampanana. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom. Mangestanana karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahe Werkudara, kowe ora usah mangestoni karo Werkudara. Oh ngono, ya pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengkono, ora ketang sesak rasaku lan tida-tida nggone pun Kakang bakal nampa sembahing Siadi. Sembahmu tak tampa, dadan ora kanthi lega-legawaning ati, pangestuku tampanana Werkudara. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusike kok. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Ora bosok, ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis. Iki monggo yen dilengke wae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Mesti lho dadak mbok perceka. Werkudara ngaturake sembah kanthi lahir batin mesti dadak mbok ubeng-ubengke nganggo rembugmu. Mula tampanen, ora usah dadak nganggo werna-werna. Mengko ndak malah ora prayoga kedadeane. Werkudara, nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggaling pun Kakang mung sing Dimas Werkudara. Ya. Mulih ento nganti ora gojek karo Siadi, rasane kok kaya godhang Werkudara. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning ati pangestuku tampanana. Wah, ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur bule kakangku. Wah, bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katura. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah wungsal wangsul kok mboten dipun wangsuli pancen tak jarak. Lho. Dipun jarak kados pundi? Lho, Siadi ngerti dhewe. Yen to asmaning Nata Mandra kuwi pirang-pirang Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anama Krasana, Karsana, Balarama, kuwi jenengku kabeh. Nek bule kuwi sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye? Monggo dipirsani piye akeh semene. Werkudara ngaturke sembah nganggo Baladewa ya ora ya kena, kok nganggo bule. Oh lah Werkudara. Nggih. Mbok yo aja nyebut bule to Dimas. Ngerti to yen bule kuwi sirikaning Koko Prabu. Asmaning Koko Prabu ki pirang-pirang, Balarama, Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anama Krasana kuwi asmaning Koko Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Merga bule kuwi sirikaning Koko Prabu Mandura. Yen Siadi nyebut bule iki tegese Siadi ngina marang Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule sabab bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas.
Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kowe aja nesu karo aku. Ning kowe nesu karo sing gawe urip. Merga sing wenehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung saderma urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Kanthi mengkono kowe tumanja nggone nglakoni urip ana alam padang. Nampa karo kahanane uripmu sing wis diparingke karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane Siadi. Werkudara, nggih. Ndak tampa pangestune pun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggone lenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestune pun Kakang Tampanono. Yo, Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Yo kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ya kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedyang raket Arata Kencana kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumraping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat yayi. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ingkang tanpa pepindhang hembanipun kados dene kejugrugan wukir sari kelepaning samudra madu namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kula mboten sak trepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indra ana pangraosipun ingkang Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mangsa kala ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumunten badhe tedhak tetinju dhateng Praja Indrawati. Kaicalna jiga kelawan pekiwuh Durgama Sangga Runggi Ndrawati karengku kados dening Amarta Yai Prabu Darmaji. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Diningkang saklajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati. Menggah wigatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kandhi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndrawati yayi wonten timbalaning adawuh wale-wale menapa ingkang sepisan sawanipun ing Raka Indrawati menika tetinju dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa dene ndungkap ing ngangka kalih. Malah-malah menapa sawanipun ing Raka Indrawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra kelenganing go dinten sak mangke menika negari Indrawati kados nandhang pepeteng. Mongko ingkang Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng botripotipun ing Raka Indrawati. Mila yayi. Malah-malah menapa sawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang Praja Indrawati yayi. Hendra ingkang Puswita rum kasilring samirana mri
sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya mengku suraos kados pundi dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak boten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa boten nami kuwalik Koko Prabu Yayi nun sewu wali-wali menapa mugi andados ning kawuningan bila sampun wonten tigang condro tenggal gandika dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados nampi welaking Jawata negari Ndarawati nados nampi pagebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun madal saliring usada sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngarawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi sare narite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak jroning nglampahi semedi menika kala wawi ingkang raka nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndarawati Yayi. Nggih, Yayi. Mboten marep-arep bawisan dhateng aturipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten. Namung sanget boten kinten wanjinjing. Yayi Prabu Ndarawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Mandura sarwi tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna sumandhaten negari Mandura. Niatipun pancen nedya nganti dhateng Raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Ndarawati ing kunjuk paduka Nyai Prabu Samyaji. Mboten namung kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng. Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Nyai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun Ngamarta lan Ndarawati menika kali-kali ing ngatunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila seru sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Nyai Kresna, kula matur kersa paduka Nyai Prabu, wonten suka liraning penggali paduka Nyai Prabu. Kepareng ngamaring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Sakmangke menawi badhe dipun aturaken dening Nyai Prabu Ndarawati menika, nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus kelima sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten namung semantena kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan jernyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun Werkudara nggih piye Dimas miturut petunganing Siadi wah yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning praja ing Ndarawati aku saguh semanten ugi kula Koko Prabu nadyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning praja ing Ndarawati semanten ugi kula Koko Prabu
Kadawan beto barang yang awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning Projeng Ndorowati. Semantun ugi kula sagah nglampahi ingkang tebih kinatos sarana waliyaning Projeng Ndorowati Koko Prabu. Koko Prabu ingkang mekaten mugi keparenga mbabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kaliyan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura. Yayi, pariwale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi ingkang Raka Ndorowati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Badhe kaboyong dhateng negari Ndorowati kasinggihan mekaten wondene bad pigunanipun menapa wanter sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi negari Ndorowati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndorowati Yai Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen premana kanca Sikrong raken awang sesangka Narendra Pakmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurta kura reka kiri Ronanggono magawi gelar Didemadaning Pasewan Agung nalika semanten samya midhanget sabdanipun Nata Agung ing Ndorowati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ndadosaken legek tiasing nata ing amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujane waganten wardu jara makersa ngenang durung abang idra-dra manding dasaring Pertala Kasaru geger njaba piyak ngarsa tang ping wurika sebar bonamu apa to kang dari darunane ora numacan ora nggih Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun utusan saing Karang Kadempel nenggih putra kinasipun Lurah Semar Badranaya Lurah Petruk Kanthong Bolong sumawana Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata Matarangan akarya cingak kang samya mulat mangrombrahing para kawula kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan minggir Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Bathara Wayah loro jagat kula ugi kaget Yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa Petruk menika panakawan Ngamarta mila awon saelpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sawanipun Petruk wonten Praja Ngamarta Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nedhi andangu dhateng sawanipun Panakawan Petruk Yai Prabu kula semanggahaken Petruk Kanthong Bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha raja sapraptanira Panakawan Petruk Kanthong Bolong Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan kula menika namung batur menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunju iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula Panakawan Petruk iya prayoga nunggonmu lungguh nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk
Menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinundarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Ndarawati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman ki ambek ratu ki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalendra. Sowan Nalendra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalendra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni? Mboten. Kapok kowe. Mau rasah meluwe malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kok sik aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora kowe? Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Kasunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Kuwalik. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, aku. Piye? Awang ora ngerti dume aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek Sunan Darmakusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Oh, wis. Koko Prabu? Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake
Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis aku mung takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah Manah andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun inje, oh inje. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gagelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu, nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Petro, dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet tekamu. Wontenipun Ndarawarku Dara Wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane rak ketok nek cedhak to, Tru. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndarawarku Dara lho. Nek karo awake dhewe slamet gong, slamet ora dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet niring samping kula. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Punakawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno. Nun nggih. Nun nggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Wis aku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Ku nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku tampanono. Iya ya pangestuku tampanono. Petruk dalem sinun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sanipun Sinum Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira, lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak, ampun nganti wonten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhak ing pawarta, upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirik dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani, yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak.
Merga wong urip ki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas supaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener pitu, nggih. Ha, bibar menika bapak menika terus klekel-klekel lunjal ambegan njupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya, Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nen ndi wis ora ana kerukunan, nen ndi wis ora ana katentreman, nen ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nen ndi regejegan, nen ndi padha bentak sirah, nen ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal, tetunggalan, sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok jaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malahan. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki kepengin bangun papan sing uripe para menunggu titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon.
aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula butuh dibuyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibuyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ana ing Paredèn, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa gampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturahan omong aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Panakawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Panakawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake prabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi, Petruk. Wonten kasembadan gegayuhane bapakmu, matur sembah nuwun. Petruk, apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk, apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Ki lho Gong, kaya ngene iki lho. Wong ki nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya, Truk? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Nuwun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Iya, Petruk. Nuwun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Kelima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling negara, Petruk. Nuwun sewu lho, Den, nuwun sewu. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lha nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Kelima Sada menika namung kinarya tumbal
Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Lima Sada menika dipun penggalih ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk kula wis matur pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinten Prabu Darma Kusuma panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa paring kesinuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beta dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa Sinuwun Ndarawati kudune nampa menika sepisan. Iya Petruk kula nuwun sewu kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk Petruk nyatane mengkono mangke riyen merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah menungsane ora gelem tumindak apik menungsane tansah tumindak ala menungsane tansah tumindak angkara mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat merga menika mujudaken ukumane sing gawe urip tumrap papan menika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu sing marahi kula ora percaya sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niku wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakal tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi ingkang langkung prayogi. Mangke mendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho nuwun sewu lho ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi mula kudu prayitna sing ati-ati nuwun sewu arep Sinuwun Ndarawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun aning jajaran skurtaning bawana iblis lanat Petruk anu bolong wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap pun sampun kersani Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darma Kusuma kowe ngiyas karo Ratu Ndarawati. Kowe ngiyas karo Kyai Prabu Ndarawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono.
Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate, sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Yo, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kowe Gede Mangsuli. Ya, ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe ora wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, Mangsuli to? Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Nyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing duwe wenang Nyai Prabu Darmakusuma. Arep dipanengke Sira Prabu Ndorowati ya apik, dipanengke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Yai Prabu Sinun Prabu Ndorowati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan kuwi? Karo adine dhewe kok dadak takon karo wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas, Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Nyai Prabu Ndorowati? Lah kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngunekke Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Nyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane mungsuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Nyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Nyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampeyan cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampeyan. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk. Dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni omong kowe. Ya, Tru. Kakangku insinyur ya, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintahing Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestokaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho.
Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilu karo cengele, ngilu karo gicoke. Arep bangun ayangan iki bapakmu sing ora cengele. Sing muni ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk. Minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ah ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya Menang, Truk. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. lho. Bagong iki. Ah. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, Kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parat? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Truk? Iki mau muni piye, Truk? lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cedakne? Ya. Petro, kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Heeh. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ade aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngapain do keplok ngapain, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh ya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Merga jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus Gong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku Gong, aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong, sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampeyan iku kudune sadar ora sampeyan ae dhewe. Sampeyan ngune-uneke kula kewirangan. Kewirangan asli.
Saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru, nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso kekanal gedhek ora lancar. Oh iya. Mula utuh dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku ngomong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud manusa cengel aja ndas. Oh ya. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana najan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Rawe tarandas malang-malang tak putung. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, kok piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Kanggo bengok-bengok gerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nek mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit ati jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Kelima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit ati jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Kelima Sada. Muni piye wae, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Kelima Sada. Tandhingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku bayangan pustaka Jamus Kelima Sada. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep paming ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang mengko legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen to. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosine wis tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi.
Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok penak nek madhep ngukur-ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Gambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngorene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petro ya mudhar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Kai gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nek dipapani wong neter kadidane pancen kowe arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Teng pundi papane wong neter kadidayan? Wani tenan karo aku. Sing tawedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntang nata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Nggih kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang ndi papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cah nika wis waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu ijek sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Kula-kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sen. Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak sing ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan Nggih, pun nggih. iya. Pun Ya, mbuh, ya.
Ya ketoke dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki merga roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak. Gong. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanane. Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe namu nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Tru? Ora nyewa sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Koro. Bagong. Lepareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan aku kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah kedumelan jangkeme gewis. Nggih. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi ndonga ganti. Nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek ra semene iki ra tonjo Niki nggih. Yo, saentuke. Minggiro. Nene nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan ora. Malah ngono-ngono lepas oparane jembara. Ayo, iki nane Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pak. Iki apa iki? Iki aku ngedep kaca gedhang iki apa iki? Lha iki aku ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jamrata imbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petruk iki. Suarane genah Petruk iki. Ya, iki Baladewa Petruk. Lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kyai Nenggala.
Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati tenang aku, mati tenang. Modar we. Legegekugek sadulita mel. Ndara kula Den. Ndara Kresna ing Ndarawati sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Ya Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat. Pangestuku tampanono Kakang Semar. Nggih, Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara, ya nala garing ndak tampa. Ya nala garing ndak tampa. bekti kula Den. Ya Bagong ndak tampa. Ya Bagong ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel. Mestinipun Panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ngelingi marang lelakon ingkang dumadi marang praja ing Ngamarta. Mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Ndarawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng ngersanipun Gusti, pusaka aja ilang. Petruk aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku ndadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka Jamus Kelima Sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajin lho Den. Nek ngantos nonton apa-napa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuan nata Ndarawati Gus pepunden kula ing Dwaraka. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti lah banjur miturut penemune Kakang Semar mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki Petruk mati kuandane mang beto teng Karang Kadempel kura ruktine sak tataning panembah. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya sekethi jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya yen pancen mengkono aku ora bakal selak. Aku nyuwun pamit bebarengan kalian kadangku Arjuna, aku tak ngumpul menyang didunungi pustaka Jamus Kelima Sada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk ampun manglalekke nika anak kula lho Den. Iya Kakang Semar. Lang-lang yang driya mangungkung. Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teka mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teka.
Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok iso ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta. Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok. Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nendi? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Ah, Bapak. Pun kula tak malik ya. Ya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekat-ceket kurang 10 menit. Iya, Petruk. Kowe kok malah dadi lopes. Pun saentene wayang. Iya. Nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame? Oh nggih. Pripun niku? Wah dadak nyewa sound system. Ora. Atau ngrame ora grombyang. Tapa ngrawe tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sak karepmu, Petro. Wah. Arjuna Wonten dawuh. iki ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning ra nganggo pemasukan to. Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh, lah dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku mongko urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskitheng. Esti. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku. Aku ndhe mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Neng kono Patenana. Sendika ngestakaken dawuh. Sapa iki Bambang Pengeluaran? Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Mengarep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini dengkul mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud.
Aheh. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajang kakrokane. Oh. Kaya Apollo. Bareng kon tempat sit. Tuar. Ngontut kok iso mlayokke awak ya. Edan rasa manis terus sinane mar. Iki sapa wong kok nggobek-nggobek? Iki sapa? Dewa Kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsuhmu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit, Kakang. Lho, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi uni. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagat mungup sak pucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Puntadewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nengga Pandhawa awit kula kanthi mbangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamadan daya dinayan ayem tentren manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari ingkang adil warata tias bagya mulya ndara.